Tes nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng siang katur para pilenggah kakung Sumawana Putri sugeng pepanggihan kalian kula sapir kanca seni kerawitan ngudi laras titi kalenggahan siang menika kawula sapir kanca tinimbalan nyanipun ingkang mangkugati nggih menika nyanipun Mbah Sidar sak guguban kapurih ngregengaken swasana anggenipun kagungan hajat nggih menika mbubak. Mugi-mugi anggenipun kagungan hajat nyanipun Mbah Sidar sak keluarga wiwit purwa madya hingga wasana kalisa ing sambikala manggih kawilujengan. Lan kula sak prikanca namung saged ndedonga mugi-mugi wiwit purwa madya hingga wasana saged lancar samudayanipun. Allahumma amin. Kawula sowan ngabiyantara kinanten Ibu Suwarawati cacahipun wonten 3. Ora dikenalke engko ndak kenalin apa mboten? Mboten. Ya kenalin to. Adikku kanca-kanca urung wayahe ndang wiwitana ndang dibuka barang ora ditutupi kok kon buka. Ingkang sisih Etan nggih. Menika Dik Brili miji saking Laladan Pelangrejo Kecamatan Wungu Kabupaten Madiun. Taksih siswa saking SMKI Surakarta. Ingkang sisih Wetan. Sing tengah iki lho jog cilik ya melu tanggapan kok dikenalke. Wong aku wis ngengge gelungan kowe wis seneng lho, Pak. Bah nyanyi, bah ora melu Pak nggih gelungan pun seneng. Ingkang sisih kilen menika nyanipun Mbak Penny Pramesti ingkang kagungan kata. Ijik kok iso kata ijik ora ben. Taksih menika saking Pajaran, saking Laladan Klangon, saking Bandungan. Mbok bilih mangke anggen kawula paring panglipur wonten kirang nuju prana kawula minangkani sesulih mawantu-wantu nyuwun pangapunten mliginipun ingkang mengkugati sumrambahipun dumateng kadang-kadang pandemen uyon-uyon wonten Laladan Dusun Salam sak kanan kiringipun mengaten. Reh dene wekdalipun sampun siang mangke ingkang badhe sumbang siswanten monggo kawula semanggaaken kados padatan. Ugi ngaturaken sugeng rawuh nyanipun Pak Pur saribit Ibu kinaturan ngedapi pasugatan ingkang sampun dipun sediakaken mekaten. Pak Pur.
inu mane banyu bening dek jaman berjuang jarak kelingan anak lanang
Cek nggih matur nuwun. Kala caping gunung sampun dipun aturaken. Mugi-mugi dados panglipur wonten ari kalenggahan siang punika. Salajengipun pamundhut salajengipun kagem Mas Marmo nggih. Ngudi laras ngaturaken salam angka setunggal panjenenganipun Bapak Sidar sak keluarga. Angka kalih Karang Taruna Krida Manunggal. Nggih menika ngersakaken gendhing angka setunggal selendang biru mandhapipun Wahyu. Selendang biru Mbah. Mandhape Wahyu. Oh nggih menika pangapunten saking panjenenganipun Pak Pur Dewan nggih. Monggo dipun aturaken selendang biru. Selendang biru bilungane mata
Selendang biru tatapono janjimu selendang biru
dhisik nggih. Sugeng siang Pak Marmo. Nggih pangapunten niki kula nyuwun gending Rengu ingkang nomor kalih menika Putri Madiun nggih. Wakil tandhaipun mawon nggih. Tugas-tugas gak usah didukne. Nggih Mas Marmo. Nggih saking Pak Jayus menika napa gendhingipun? Pak Jayus napa? Gendhingipun napa? Napa gendhingipun? Oke. Setunggal Rengu angka kalih Putri Madiun. Menika saking Pak Jayus. Njaluk dhisik bocahe. Ya, selara bagian cerobot. Monggo dipun aturaken Rengu Putri Madiun.
Nggih, sampun dipun aturaken pamundhut saking panjenenganipun Mbah Sidar. Salajengipun mbok bilih Mbah Sugeng badhe nyanyi engko selak pengin aku ya ora penak lho. Jane layange ya numpuk. Lah ngono lho, Ndang. Heeh, apa iki? Ketawang diperiksane. Jan. Monggo Mbah Sugeng jengkar saking pelanggan palenggahan nuju sasana budaya kok pelanggan ngawean. Jan. Nah. Nggih, nuwun sewu, matur suwun sanget wedalipun. Niki kula nderek dana swanten mugi Bapak Sidar Ibu Siti anggenipun kagungan hajat mangke rahayu wilujeng. Ayem tentrem guyub rukun sedaya keluarga dalasane ingkang tandang rencang. Sak bibaripun manggih berkah barokah turah. Allahumma amin. Niki kula tak nyuwun tresna suci, Pak Marmo. Jajar iki. Engko nek kleru Mbak njenengan nggih. Oke. Wong manis aja tumawa ati bingung mung tansah ambarung peputane dadi lewung yen tak pupus terus ketlarung-tlarung sarung jagung saupama woe aran mangklung aneng marga pancen abot nandang brontong tansah eling kenya kang sulistya pinggir kali jolali janjimu wingi terus tak arti siang pantoro ratri wengi sepi dadi saksi lo tumetes kaya banyu mili panyuwunku marang Gusti muga ndika manggih tresna suci
wingi terus tak anti siang pantoro ratri wengi sepi dadi saksi lo tumetes kaya banyu mili panyuwunku marang Gusti muga tika mangke tresno suci niki lanjut panyuwananipun Bapak Radi Ketawang dipresakne. Yo. Dalam. Nggih, jenengan matur. Mantep ya ati. Oh, nggih. Niki Mbah Koimah Gahombo nggih ken nyanyekne antepe ngati. Mengke tolak sengkolane Ibu Waranggono. Minangka panyuwunanipun Bapak Jaya Radi Ketawang dipisahne. Rino cecak jroning ati apa pancen iki banyu mata aweh tondo amimbui ana longso mapan neng pinggire desa isik melu mring wong tuwa katon apa dek biyene tresno iki dipisahne kowe kena tega aku rungokno tangis anakmu saben wanci tengah wengi sambat jerit ati iki apa mergo mlarat bondo tega ninggal janji prastya nurut marang wong tuamu dipisahne karo aku sajroning ati apa babas tenku iki banyu mata awet tondo amimbui ana laksa mapan neng pinggire desa isih melu mring wong tuwa katon apa dek biyene tresno iki dipisahne kowe kena
bos isik ambekan. Apa mergo mlarat bondo tega ninggal janji prastya nurut marang wong tuamu dipisahne marang aku jos tenang niki tasik setunggal anu Mbah Mah pundi wau ngombo nggih Mbah Sugeng kan nyanyi Alah nggih mbok pira kono. anteping ati Pak Marmo mengke tulak sengkolane Ibu Waranggono. Nggih ngaten sik to urung sik to. Sik iya. Ugi menika wilujeng siang kagem kerawitan Ngudi Laras kula nyuwun gending kupu kuning angka 2 anteping ati. Katur sedaya Karang Taruna Krida Manunggal saking Bapak Sukar Petung sing nyanyi Pak Sugeng Jano. Monggo wis ayo. Matur suwun Mbah Sukar, matur suwun Mbah Mas. Niki kula nyanyekne anteping ati jane diketawangne sik Mas. Ketawangake. Mbah Sukar niki nggih pandemening anteping ati. Karena anteping ati mugi Bapak Sidar anggenipun bubak bersih badan sejati sageta madhep mantep teng ati. Srengeng karasa wis dadi anteping ati nganti kapan mung bakal tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata yen bengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengin weruh dheweke apa bisa aku nyandeng sliramu do wong ayu sing dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo esem manis sing tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu sing bisa nambani tak suwun rino lan wengi dadi tombo kangene ati iki
Nggih, matur suwun menika pamundutan saking panjenenganipun Pak Sugeng. Salajengipun suka parisuka dipun lajengaken malih menika saking panjenenganipun Pak Darmaji salam kula nyuwun gending lunge gadung kagem Karang Taruna Krida Manunggal kanthi atur sugeng midhangetaken. Kala wau saking panjenenganipun Pak Darmaji gendingipun lunge gadung. Monggo dipun aturaken setunggal baka setunggal.
Nggih salajengipun menika saking tamu nyanipun Pak Sadi take saking Tegir ngersakaken ilange gelang kalung Ketawang. Sabibaripun Pak Sadi tamu saking Marasawa nyanipun Pak Sumadi gendhingipun Taman Sari. Tresno